Nah, iki lho bolo. Iki si mbokku bolo, sing suka mantau aku kerja bolo. Lho bolo, mbokku iki bolo. Lah, kayak iki bapakku bolo. Iki omahe wong tuwaku bolo. Iki bapakku. Lho bolo. Aku lagi ngunggah nih galon bolo. Pengke sarapan burung. Apa? Sarapan. Arep kok apa? Pakai nasi padang. Nanti. Roti. Kok sedih roti kayak donat papat entek 6 telu. Mbakku lucu bolo. Mangan nek neko-neko, penting wareg. Yo. Lah yo, mangan nek neko-neko, penting ki wareg. Oh. Halo. Bapakku lagi arek nggawe lintingan rokok bolo. Ki nang rokok ki nglinting bolo. Jare iki irit. Irit ya, Pak ya? 1.500 jadi 10 linting 1.500 anu 5.000. Itu rokok sakepan 1.500 ya. Mosok. Rokok ngene iki ngirit. Ngirit Mosok. sejenis wong iki sak glinding tak iku muni. Rokok jebot isak. Oh, jebol nih isak jak bangkrut. 2.500 ya sakepan. Iya. Untunge rasane enak gawe dhewe. Heeh. Ampek. Sedecek loro.